Halo Besti, pagi ini masak guys. Lo enek tempe, tak iris, tak goreng ki mau. Lali gak tak video aku males. Coba baru aku males syuting tapi kok ya kesane wong-wong ran hiburan. Terus iki nganu, pokoknya jenenge kacang panjang. Coba kok apa, Mbak? Sambel. Oh iya, sambel. Oke, ngiris berapa bawangnya lombok, Mbak? Gue ndok, Mbak. Bersama Mbak Yani. Aku cerita-cerita kalau masak sih Mbak, ki apa? Nyambel. Neng nganu neng liyane sik lho. Iki tak gone nganu. Tak masak iki ya. Ben dhewe-dhewe celup-celupne. Masak tak golek nganu aku tak golek. Oke. Sik guys ya. Besti. Oke, kita masukkan rambang bawang lombok. Nah, ini belum enak, Mbak. Apa ini sini? Jangan salam ini belum. Mbak Yani ini nganu, guys. Omai asline Kalimantan. Jadi dene ngetote jago, guys. Ditani ngono. Iki wis pirang tahun, Mbak Semen? 13 tahun, guys, Hasan. Awit 2009 ya, Mbak. Awit 2009 sampai saiki, alhamdulillah. Kerasan ora, Mbak, jan ini? Oke, tapi masih kerasa no kak? Oh kerasa no ya. Terus kayak omai dewi ya, Mbak ya. Oh no guys, jadi alhamdulillah. Neng kiri sampai jadi kerasa kerasa nih ya Mbak ya nih ya. Mbak mana ada kita anggap yang ini kini omong. Oh no. Mbak ya lagi semela aku kerja awet. Poso kurang, poso rong dino ya Mbak. Puasa 2 hari semela kerja aku guys. Sampai saiki alhamdulillah. Tenang ya Mbak, sebenarnya bocah tak bayari. Kira-kira tinggal tuku anu apa kit jenenge? Tinggal tuku apa? Klambi. Langsung iki wis anu. Ardi Irena Ar, lagune Ar. Kena kopi cekrek engko. Tempenya dimasuk nih guys. Tempe dimasukkan. Terus jangan lupa iki mau apa ki? Kacang panjang. Dikei nganu, dikei ibu Mas Ardi guys. Iki mau. Lho, jangan oke. Karo kacang panjang sudah jadi kita coba lagi kecapnya di gak tukuh kan ya Allah lali kes kecapnya lah tukuh saya kayak baju sek lah kayak kecap Mbak Yani wopo guys. Aja kaget guys, tah yo. Omahe pembangunan dadi yo dadok-dadok sing dhuwur. Gak masalah. Lah yo bangun guys. Perih.
Oh, Mbak. Saya apa peri? Guys, ini Mbak. Udah Mbak, tiba saya kecap karena apa ya Mbak? Royco tak ya kan sebenarnya duit saya kok ya kalau ya micin gula saya ben gak sengat kaya omongannya ibu tiri kok ibu tiri malah kadang ibu tiri ya wapik ya. Aku kere menak warna butiri. Ini pilih di mbak. Sengak ibu tiri atau sengak ibu ibu kandung pilih nanti. Iya panggap pilih ibu edewe ya. Iya toh kandung ya. Paling ngop. Duh kok paling ngop ya toh ke. Kalau gak tau kerasaan ibu tiri. Berarti jawabnya sama gak tau rabi-rabinan nih mbak ya. Gak tau. Sitok-sitok-tok ini ya mbak. Penak. Lah pakku raben nek nek didi raben nek didi raben. Utame coba iki. Lanang tenan berarti. Lanang opo nek anake diopeni wae anake ora tau diopeni. Bar ditinggal kok lanang opo iki. Jal. Ben besok nang akhirat ben didudut malaikat jare pertanggungjawaban tenan. Oh, gelap. Aku awet cilik gak tau diopeni tenan. Aku makan es dendam aku merasakan kasih sayang orang tua kira nek sorai orang kuat bien jangan saya guys aku tak jemput duit saya sedang mbak cerita cerita apa kono mbak cerita apa lo nabi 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 nek lapri nol ya. Mbak, pokoknya 15.000 ini kok duduk sebarang-barang pokoknya. Majikan gak cowok telan. Apa ini? Eh? Kecap Royco. Kecap Royco toh, face kutok toh. Apa ini? Oke, ini apa? Kecap Royco, dan tomatnya kurang murah. Tomatnya cek. Oh iya, oke. Lupa kerja listrik lah, Mbak. Eh, Mbak, kau numpa apa? Hei, numpa kerja listrik bila? Video, mahi numpa kerja listrik? Iya, mau bila? Lucu. Kalau nggak percaya saya mau guys. Oh iya, kayak kita pasti tadi. Biar seger. Terus kayak isari. Aku naik selak, anu, selak es payet.
nih. Baru nanti ini kini matang. Kecap. Dan mantul tenang. Doke diblek. Nganu doke loro ya guys. Doke loro. Terus kompoki sini goreng jok loro. Terus anu ne apa kit sini goreng jok loro. Terus tiga ya paket sini guys. Hah, tepungnya 1 kilo gitu wes. Jadi wakeh gitu. Duh. Tepungnya loro ae. Gedoke loro. Lu tepungnya 1 kilo. Duh, ya. Apik san. Pokoknya iki lho, gedoke loro ya, guys. Tepungnya 1 mini kilo. Ya. Prayes jos. Jos dhewe iki engko. Nek tunggale. Apa ya mentolo to, guys, guys. Kak mentolo, guys, guys. Yo. Kayak ayo papat lho, guys. Beli. Ya to. Jiro lupa limos. Nemewe. Oh, ya oke, guys, guys. Sampun tolo, guys, mosok arek makani wong. Aku ning omahe wong ngono kae dipakan enak-enak, mosok aku arek makani wong ora enak. Tak mungkin toh. Duh, teko guys. Grepe wis teko. Apa sih? Oh, kecap wis tak itu mau nambah. Ora tak kabehne kakean jambang bungkang. Udah oke seluruh gimana terus kanune 1 kilo tepungnya agak cilok saya kurang buka kalau bani pak pedut pedut itu sekok guys tiba sak serku tak pedut nyapa mangan kopi mangan no buatan poso kue kok poso alhamdulillah ya. Pakai modal duduk dulu nggak modal eh tabel nih pak kecap saya pada jual pokoknya ya mbak nek apa ke sini nek ngomongku ini gitu aku ngevlog ini gitu anda sih gak film ya bu jadi ya masa iya toh mau jadi vlog no iya tiba pie gak apa apa Yopen Yopen tapi mau tuh aku paling roh paling mbak Nek yo kok delok. Nek kangen aku delok YouTube e kan harap, Bu. Pe buka lu, Bu. Wake umur isu kan, Bu. Ya wis tak si turose. Nek. Pedingi gak gawa kolak to, Dut? Gawa. Kok ijek? Sak panci. Nih, sak panci guys kolak rute ini. Kakan banyu kita ikat ya. Kak tu nak ikat tu. Kau tiga yang anu, wong wong. Kau saya tuku banyu, tuku galon neng, wong wong. Kita mesti tuku. Wah.
kembali pulang. Ya ya. Kris pun tebak. Dua ilmu apa ya? Menghilang. Mana tu balik? Ya ya. Ilmu menghilang ya si balik. Iki mabuk pokak wi, sing ayam dek ini wi. Kak. Oh iya, ampun ya. Karek ngono. Oke, oke, oke. Jadi apa Mbak Bro kan tekone? Yo meh lali guys, guys. Meh. Apa ke jenenge? Bagus ta. Ayo sini. Iki mampu kok gak tau? Ayam lagi, gak tau? Oh iya guys. Mbak udah ini jadi mangan, tiba-tiba kok orang mangan tau guys. Pusing aku merasa. Loh. Ini baterai mangan udah melok mangan. Orang bosan, kena popo. Rayu men kok. Terus? Nek turah nih yang gue aneh ngomong ini gak apa Mbak rasa kurang asin. Royko kurang asin, kurang legi. Royko barang Pak Sindok, kurang? Terus kok kegen Royko ya? Di Royko mu Royko tetap guys. Kayak lada aku gila enak. Tuh minta. Enak ya. Oke, apa saya tiba kalau ini? Asin nih. Asin nih. Iya, gue satu. Cici. Gue gula tau kan. Dok, ini kok di sambi. Ini kok mesti nano. Gosong, kok ini gak di sambi. Jadi sibuk kritik loh. Apa Mbak? Eh, tiket goreng tempe mau tak lomi. Oh iya wes, apik to Mas deh. Mungkin bukaan to engko ada no kiri ya, Mbak.
Ben gak kutah kok. Ye, wis dadi urung. Ya. Jeblome gak sah, pahit. Pahit ora telone. Ya. Ya tak kon dikok, Pak. Ya. Guys, saatnya goreng dok. Lagi kecemplung. Kecemplung, guys, guys. Aduh. Jadi masakan perindapan, guys. Kon vlognya ke akun dengi. Ngomplek. Iya, Mbak. Ngomplek. Sapa? Kuwi apa? Dek ben tau tunggu iku. Ya. Cincin. Oke, Mbak Yani bapak ibar meninggal, guys, guys. Sak ni aku. Wis enek pirang dinone, Mbak iki? Rong dino, telung dinane berarti sana ya. Berarti engko telung dinane. Iya. Engko. Nek kono ya masa ya ngono, Mbak. Padhae ya, Mbak. Nek wong muslim lho ya, Mas. Apa non muslim ya padha, Mbak? Muslim yo tewah to. Tewah ki piye? Tewah piye? Pesta. Oh, pesta. Pekage telung dina petang dina lo ga. Tapi ngentek nek sumber lembaran. Kok iso? Lho sing dibulehane sing sampeyan. Heh, apa teh? Yo alah. Lonte iki lagi teko. Suruh ndang lonteng nek mau sik. Lulu, poso ora wae teh? Poso. Yo apa sih? Bumbah. Harus bumbah dek. Kau gak tau rugi bumbah tak? Kau lagi ada ni kita. Dek minggu gak ada ni. Gak ada minggu gak. Gak anu pakai side dia tapi lama banget. Posisi sana. Tidak di mana mana. Se se. Wih penting banget wih ba. Iki lo maksudnya. Apa bumbah tu tak? Oh, tak gula rasa. Ini bukurmu kapan dong? Paling kurang seminggu. Kedulukan kurang? Ya, waduh, di minggu ini dicamain belajar, dicamain belajar, biar ngomong aja. Ya, tak nih, Ardi. Tapi saya ini mengerjain, toh. Mangan kok yang? Poso? Nyapa kok poso badang? Udah mangan kok ini loh? Setan, setan. Gendong. Aduh, mana bawa batang. Sak nih, cing. Nanti pak, nanti buak. Habis cilik karena aku, berapa? Yo konco sapa? Gak, tuwek kono to. Konco podo banjine. Kon iki keluargane ra ngewangi anu. Ora apa sing ora nyukupi jeyeng piye-piye dipaitu. Sak de urip wis ade Pak Mbok dipaitu karo dulure. Nah, aku lu los. Angger. Biasa. Aku lo lolos. Terima kasih. Paling enak itu. Ada apa itu karbu? Ya aku ngurusin cangkem ya. Uang pengangguran pengangguran ini. Ya berapa? Ya. Lush.
Maka dia berdiri di kaki sendiri ya. Tapi sak soro-sorone awakmu ora tau turu tekun. Lho. Lah aku ki gak awet cilik gak tau diomeli wong tuwa lho, Mbak. Lapo yo kula ngerti iki tetep play. Piye wes jar? Tau gotong gofu lho apik karo wong, apik karo tanggoku no. Apik karo wong tok, ngono iki. Makku lho. Tenang iki demi Allah aku. Wes jar piye? Rasa terima kasih ini kepada tangga, kepada tanggul yang di. Tanpa mereka lah aku njaluk sapa. Dulurane makku ah. Aku jaluk mangane diseneni. Oh, tenang iki. Tak buka tak iki iki. Didelik-delikne, oh, tenang. Aku nek ora masak dhewe kali renang kok biyen. Nek ora keluarga di Basuyut lah sing openi aku sapa. Makanya aku tuh berterima kasih banyak. Makanya aku sampai saya ketika urip karo setialah mergo dipakani. Makanya aku kadang pegel karo keluarga aku dewi ngomong aku ya mangko sekolah kerja dewi kulit pangan dewi sing turut kebun sawit kayaknya ulang mbak nih kebun sawit ya oke ulang kan lo gede-gede kan lo. Iya. Tapi gak mangan ulo ya, Mbak? Wong biyen ya. Anak sing mangan ulo berang lho nek kali iwan tan, Mbak. Yo oke hae. Wis sedurunge pegel to? Heeh. Nyapa? Yo kaya. Omah ora kunci ta ya? Omah ora ana ning ndelok mandi ta iki. Ya, Pak? Kamar mandi. Lalu utang mau piye kemana? Aku setahun ngarep jadi mau makan. Alhamdulillah. Kita belum lupa ya? Gak tau ngarep, tahun ini. Tahun ini gak tau ngarep. Jadi tahun ini. Tahun ngarep malah lupa akeh dua kali lipatnya. Amin. Aku kira hari gue sama nganan ngarep normal nih tapi sudah akeh. Nah, sah. Gege ana cepu ora ya. Gege kan mandi pengen master. Ya ora apa-apa. Kalau mandi tak ambek master ne paling wis mungkur karek butuh karek kuwi sama. Sopo ya sing ngetek aku? Anu. Aku. Oh sing ngetek kuwi to. Berarti kok sopo ora kenal aku ngono ngono. Rasa sampe repos aku ngono iki. Ya ngapur kayak gitu sudah kerja. Walah, lek gak roh aku malah ya. Bedina ya sing ijel ngono ya. Kaenak. Kosan iki sepi. Iku sesuai sing ngono. Oke, lha salah ka wong kirim, nyeng. Saiki mbok pemerintahe penak ya. Yo ka pemerintah jaman. Jaman wis penak wis digital wis baru kok. Lah iya. Kare ngasak. Saiki gak wong deran komenku nang YouTube lah, San. Mbak, saiki wong nganu ijol jarang ngene ngono. Lah terus piye sampean arep kerja apa wong wong bodan? Tok ya. Ya. Kaya. Kafe kafe kok. Enak sih komentar ngene bareng. Kamu pendukungnya 02 ya, Mbak. Selamat ya pajaknya naik. Oke gas aku ya ngono to. EGP. Ya pancen kan. Ya naik ya wis toh kok. Enggak mung ora dadi mang nyimpang munggah pancen. Ya iya. Jaman sore ora apa saya saya karo saya maju ya pancen ya saya munggah. Lah apa nek gak munggah bayarane wong-wong ya gak munggah toh. Kok no. Gak munggah toh. Kayak ngene kita min. Duit saya iki lumayan dijalin untuk payumi. Masa. Tapi gak utuh 5000 payumi 5,5. Oh. Di pagi saat itu ngono ya. Mama. Dit suwe.
beres, Pak? Iya. Wis nyambel. Mangano, Yeng? Ini kosong kok mangano. Kunci sikat apa? Anu ku, nek kunci sikat ya anu kurang sik lah aku. Celana ning sami-sami. Iya. Tu. Jadi sikat ya silete je yang sikat. Isik. Smart tong karek guys. Sampai sarapan dulu mi pemanah. Ora, malah to. Terus guys, matang kabeh lho. Tak rebus tak setelah. Tuh, jangan tempe, harum, kacang panjang, sambel. Iya, ini rasa isah-isah, nyapa kok isah-isah iki. Jadi isah rini tau we. Apa iku nyikir aku terakhir? Sekone yuk matang guys. Tuh, matang. Rupuk. Udah, cari sayap, kafe sana. Yang nanti sambung kok guys, penting wes ngano kafe. Ya, lo guys, tu, bila mas belanja. Okay, makasih semenonton koneh, dadah.